Cerewet tai. Banyuwangi, Pak. Pemainnya loro. Kali. Iki sinetron sing tak garapi angel. Judule ning nek kowe rung mlebu kono, ndombok latihan dhisik. Ayo dilebokke. Ora iso. Wong kowe tes urung kok. Nek gelem ya tes e. Sinetron kok nggih tes. Lho audisi no. Mencari pemain sinetron yang baik melalui audisi. Lah nek kowe rung pinter apa iso? Jelas iso kula niku. Latih dhisik. Iki nek ra kancaku ra tak jak iki. Nggih. Ngono tak latih sik. Latih udah diopo? Maine loro. Oh butuh pemain loro. Judule KDRT. Kekerasan dalam rumah tangga. Oh, kekerasan dalam rumah tangga. Pemaine loro Gunarso, Gunarsi. Lah, aku dadekne Gunarso aku mesti wah. Gagah kae enak. Jelas nek kowe iki ya gundul kuwi raimu kowe Arsel. Kowe Gunarsone aku. Kowe dadi Gunarsi. Gunarsi ta? Gunarsi iki wedok. Iki apa iki apa iki? Aja kalah ki wedak. Aja kalah karo Sandirana. Loh. Diwalek. Ben nemplek pedak. Golek. Ning tak golekne banyu dhewe. Golek banyu angel goblok. Diwalek. Wis tak walek iki lho. Nyapa ta? Mbok sithik wae nek anu ki sithik wae. Eh, ben ketok ayu. Wong iki nek kedaan ketok ayu. Alise direm. Ini manis ya? Manis lho. Wong wedok kok. Ya ta? Aja trewet penyemae nanyar iku kudu manut karo sutradara. Nggih Pak sutradara. Loh, Pak sutradara pe. Pemain iku kudu manut karo sutradara. Yo yo. Kuat. Eh, bingo. Paling go ngenean. Derajatku turun total. Melu ora nek ra melu, aku golek pemain liyane. Melok, melok, melok. Baru kok kena lo mata nih no wis toki bayari larang wiki sop ora lah aku ratau dati wedok lo teko ojek kono bisa ngerti tau ujani ya kok angel oh ya ya iki walian rene wong iki bolongane nek kene golek indah yo dene nah nah nusuk mak seret macam grogor tangan iki lah tangane mbok kene terus ngono terus aku terus piye nah lebono rene nah seret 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 nek kene ne ramping la iki ki lho apa ne lho jare e mecete ngene ce ku ya rapekno ngono ben ketok wedo ha mbok ya wis nah ngomong sih tak ya melakunya miring nasar ae lah ya miring ngomong sih tak nek teko ni wong lho mbak anune kok karek sitok susune ya mau diterak becak mlumpuk rene ayo
Ayo cah. Saiki lah ibu-ibu umpamane nglombrot sithikne lah terus ngene. Terus kae terus teng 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 teng. Suarane jelas. Ayo, asolole. Icik-icik. Ahem. Alah, kurang dulu, kurang cilik-cilik. Alah. Kurang cilik. Alah. Cilik sitikas. Alah. Wis sak ngono ae. Asolole. Ya, nah, ceritane Gunarsi kuwi duwe bojo Gunarsa ora tau mulih duwe anak cilik. Oh, alah. Kurang-kurang dino. Jane iya to lele utune. Suaramu malih ngono ki nyapa? Anu sing wedok ki nyusurno lho wis tuwek ngono karo. Saka iso. Biasa, biasa. Sing ayu. Ngadeg. Pirang-pirang ndi? Lah terus iki jenenge sapa? Mikkel Slopen. Jeneng Mikkel Slopen. Mikkel iki jenenge wong Slop iki Slopen iki. Mikkel Slopen. Mikkel Slopen. Pirang-pirang ini dino bapakmu ora ono nek kene iki piye to icik-icik. Ora sang nganggo icik-icik. Ora sang nganggo icik-icik. Zamane kuwi ya. Ora sang nganggo icik-icik kok. Jaya. Mudang iki ben gak nangis. Walah, Mikkel Slopen, Mikkel Slopen. Ner. Ngono to? Ya. Nek melorot ngene. Awakmu panas pirang-pirang dino Mikkel Slopen. Tak blonyoi minyak kayu putih ya ora iso adem. Ya. Yeah. Tak blonyoi apa balsem ya ora iso adem. Iso mu adem tak semir Mikkel Slopen. Kok semir ta? Wong slop. Ngomong ae. Banyolan lawas. Kudurut. Tak dulang gedang kowe ya bali ora iso mamah Mikkel Slopen. Tak dulang bubur ya ora iso mamah Mikkel Slopen. Iso mu mangan mung sitok. Apa? Kaos kaki. Kok kaos kaki to? Lah slop. Ya. Oh, sing lanang teko. Asolole. Rasani sing lanang. Rasani sing lanang aku. Kowe iki lho. Oh Mas Gunarso. Oh ala Mas Gunarso. Kotok. Tekek. Kirane gimana balik-balik nang omah karepmu piye to Mas Gunarso? Kotok. Tekek. Kotok. Tekek. Tekek. Kotok. Notok lawan. Kuwi nek wong cerewet. Oh ala Mas Gunarso. Tok. Dik, diomongi kok ket mau karepku ki. Gunarsi iki jenenge Pakwe. Delok anake iki kaya ngopo? Kamang kok pirang-pirang nek dina bojoku Gunarsi. Oh, rewel karepmu ora karepmu. Bojoku Gunarsi karepmu. Mas Gunarso sing rawuh, Dik. Pirang-pirang nek dina Pak. Dik. Aku ki wis pekok menguasai. Menguasai apa? Ganti. Ora iso dadi wedok. Weh, ngedok, aku sing lanang. Gak sayang gurok. Heh, gay. Udung gay. Ayo, dicepat. Eh, mbok golekno suster cedak-cedakan toh. Umat lho setruke. Wes pirang-pirang dina. Aja dodo matamu. Kadek rene lho, bocor. Batas iki kuwi lho. Pirang-pirang dina. Walah, Ger, jabang bajul.
bayi. Jabang bayi. Kowe lahir bapakmu ora nunggon. Pak e kerja. Kerja, balik kok kerja. Pirang-pirang dina bapakmu ora mule. Bapakmu saiki kerja ning terminal dadi copet. Muga-muga dipedhel ndase. Hei. Sing apik-apik. Iyalah bapakmu saiki nggar dongano dadi petani. Nandur mbako sukses, nandur pari sukses. Kok mendung ya? Muga-muga bapakmu disamber mbledek ya. Duwur. Ra sida balik bongkok pae. Dongane sing apik. Lah kowe ra ndodok lawang. Enak tok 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 tok. Eh Pak Bayan. Sugeng rawuh Pak Bayan. Nggih, mbok rondo dadapan. Kuwi jengko goblok. Lah piye kok sama Pak Bayan? Lah karepe. Langsung ayahnya datang, piye jenenge wong wedok. Anakku nggih. Tok. Eh Mas, wis rawuh. Wis. Tinara. Lah ya ngono. Ya piye kabare le nyambut gawe? Apik asil. Putramu pirang-pirang dino kangen lo Mas. Ya wis ben. Piye ora tau turu. Kancane bocah cilik. Nah, kangen to, kangen karo Bapak Sun-sun. Anakmu kangen karo kowe lo Mas, pirang-pirang sayang ya, sayang Bapak. Sayang-sayang Bapak. Hei, Bapak rawuh sayang, sayang lu bajala. Usrek-usrek, Cik. Piye sih, Dok? Tipe lah. Lah, jenang banjir ini kira-kira. Ayo karepmu, pokoknya aku ora urusin kowe. Iya, maksamu. Iki sih, Dok. Anak-anakku arep nyebrang ae saka. Sepurane. Nek kowe arep nyebrang ki aku ya gelem ae. Kuwi nek pas kaline iki sak banjir kali. Banjir. Lah, iso. Pomone ngene, pomone ngene piye? Iki ngenteni banjire arsate kali, awakmu turu ning omah sik tau peni. Brang-brangane dina, kok lek wis kaline asat baru tak sebrangke. Terus dadi ngono. Wis dadi remasamu aku terus ning omahmu dina, Pak. Pales, Cin. Pales. Ya wani lah mung kene. Lho. Pales. Ya wani. Bales cekot, Kak. Semayan nek arep nyater prau nggo nyabrang. Mongko banjir, aku ki ra wani. Nyabrang ning rono ki ra wani ngono. Lah terus piye, Pak? Ayo ya sida karepmu ngono kok. Iki kok yo nyedak-nyedak, bukan mau keringet. Wong karepku ki yo ora usah nyebrang sesa wae. Engko enteni lak anu dadine. Tapi tekne anakku ki yo selarep iki. Lah iya. Nang rono. Lah. Ora ngajak. Jane apa ini bales aku. Ini tak mau ika. Tak mau. Piye? Kowe momon karo bos e. Nah, wis meneng ngono wae. Sepelane ngono. Meneng sih. Engko terus malih. Engko terus malih lagi. Banyolan lawas. Gendeng aja mari sih. Ngomongan mari kono. Madhep rada. Balik.
terus kowe nek ngono ki ya ngono. Ayo sik. Kowe amon cara meja. Wis aku nyabrang nih. Lah terus anak-anak luar nyabrang nih karepmu ora karepmu anakmu ndi aku ora mudeng. Pokoke lagi kok aku nyabrang anak piye carane. Wis pokoke duwee tak balekke aku ora wani nyabrang e. Merko kaline banjir. Nek ora banjir aku yo gelem kok. Jare dijamoni ning jero iki bokong kuwi isih. Ning sencen. Masa bokong ning iki ki apa? Bokong. Bokong nak kuwi. Iki bokong kok kumur to. Ora iki lho, iki popo yo mau sramu kabeh to. Yo wis sramu kabeh to. Bare areng gaung-gaung. Gaung-gaung. Gaung-gaung gai. Gaung-gaung gai. Lah nek gak iso nyebrang iki. Wah, banjir. Terus? Nah, ini pada ikan-ikan juga gelam. Bukan tanggungnya, ada gelam. Ada gelam, penting. Oh, ada gelam mati, nyayang, kan jadi. Terus tepat pira-pira anu kok. Ya, mesti ya, tanya dana-dana sini, no. Dandan. Balik sih, dana sini. Yus, sampai sana ke sini kali ini asal sih. Yus, dana sini. Gresa. Aku ya, dana. Gak masak. Yus, sampai sana. Sampai sana, sudah berangkat ke sini kok. Dana sini, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, sabar, panen kelakuan ini ada nungguin kaya, ayo. Daratan iki bagi aku.
Iya, pakaianmu di sini. Hehehe. Iki sapa meneng, Bu? Iki aku ora ngerti kok. Kuwi sapa? Aku tuh penting ijo. Lah kuwi? Penting abang. Lah kuwi? Penting biru. Kuwi ora kepengin tepung aku. Sapa? Jackie Chan. Jackie Chan kok kaya ingkung. Kok ingkung rumangsa. Jackie Chan nyangan-nyangan iki. Eh, ora nyangan-nyangan. Iki dor ning ndi? Iki apa dok? Nyebrang terus piye carane nyebrang? Banjir ngene lho, ya apa? Banjir. Iki ngene lho, Lek. Lho, jenengmu sapa ta? Kok Lek? Yo. Kak, kok Jim ngono wae? Ya Jim. Lek Jim. Iki ta critane aku karo anakku ki arep mung gawe ning ngene anjane. Oh. Kowe nyabrang to? Iya. Mbok rasa nyabrang to? Lah piye wong kekarepane anak-anak, sing termasuk aku, iki arep nyabrang. Aduh, kok nempel wae. Lah piye wong aku iki yo ingin kok. Golek jembatane lho. Golek jembatane lho kono rasa nyabrang sih. Apa sih? Kok rasa nyabrang iki? Nek iki nek aku nyabrang ora enak. Terlalu banjir. Aku rasa nyabrang yo. Baru aku kowe golek jembatan kono. Ya kadowan lo gare mak nyuk gedhe tekan kono. Lah dandanan kowe yang kono. Piye? Piye iki karepe piye? Jare nyabrang piye iki? Lah nek pancen arep nyabrang kuwi bagianku. Nek daratan bagianmu, nek banyu bagianku. Ya ora. Nggih. Apa? Ya wis gandeng aku ora iso nglangi. Ya, iki bagianmu. Ah, nek kowe arep nyabrang, tujuanmu nang ndi? Arep nyabrang kaya ngene. Ono ki omahe dhuwur kono kae nyabrang kali semene ambane. Iya. Nek kowe arep nyabrang, arep numpak apa nek ora numpak aku? Pak, mangga iki nyabrang. Lah nek wis ora ono prau, iki ora nek tumpakan kok kejaba aku. Ya ngono iki. Ya. Alah. Kowe nek njaluk tulung kok gampang aku kan ngono to gale. Alah, njaluk kae kok. Sopo? Syaratnya gampang. Apa? Aku gelem nyabrangke kowe waton mbok opahi piring. Piring. Aku mbok opahi piring tak sabrangne kowe. Piring apa lho? Kok piring belik, orang ngono kuwi. Piring kuwi tegese ngene ya, Nduk. Piring kuwi pipi piring. Pip maksudnya yo ambung ngono ya. Ha iya wis kowe gelem apa ora? Nek kowe ora gelem tak tinggal delok yo. Ibu, ibu, ibu ae kok ibu. Ibu kan wis tuwa. Ora lah kok aku nek teko ngono gak payu. Ora iso. Karek kowe gelem apa ora? Nek kowe ora gelem ya ora sida ora apa-apa. Iki ora nek tumpakan. Gelemmu ya mung numpaki aku. Yo, yo. Yo, eh, wis terus iki karepku nek iki mboke lho iki. Ben, mboke ya ora apa-apa. Aku gak apa-apa nek iki saya jangan tekan kono. Gelem. Gelem. Ayo nek. Ini buat numpak. Gede-gede, Dok. Mosok, Dok. Kuwi nyapa? Eh.
Kowe iki sapa? Sampeyan sinten? Jem, oh Jem. Kare Jem sing bau nek sapu kok ngene. Lho lho lho. Jem iki sakmono kok anake cilik ya. Lah kowe anakmu ra Jem to? Apa Jem anak-anak Jem? Bapak Jemmu. Hei, sampe tak kancaku to? Sapa? Iki Mbak Yumpu. Rupanya kaya genda aku lho ki. Ya sori ta. Tapi kaya Jim berarti. Mbak yo, ninyek kowe. Eh, aku arep takon karo kowe Jim. Ya. Apa enek wong sing mri guduk kaya ngene? Mbakku sing ayu-ayu. Wong ya. Heeh, wong papat kok kira mau mri guduk. Heeh, ya. Padha nyabrang kene. Nyabrang kene. Lah banjir. Mau disabrangke karo kancak. Sapa nyabrange? Kancaku jenenge Yuyu Kangka. Aku tolong. Eh? Celuk ini kakang kuwi. Weh, hei Kang. Kang. Isih ana siji. Hah? Isih ana siji. Jangan. Aku. Eh? Aku melu bisa nyebrang. Nah. Wis, walah. Nek kuwi pepek. Ora sudi aku. Nek kuwi pepek. Napa? Iki kaboten wong iki. Napa? Mau ayu-ayu kita apa lagi sih toh kayak codot. Wih ini, ini ayu mbakku. Merah senyap-senyap aku. Hah? Orang apa-apa. Apa? Aku selulup di piring kamu. Loh, loh. Tenang, nak berkorong ini, aku. Loh, Pak. Iya. Oh. Kak, hei. Loh. Mbak Yu di apa anakku? Loh, hei. Loh. Mbak Yu. Hei, apa anaknya ku ini? Mbak Yu, apa? Yo, aku arti perkaos. Aus. Kurang ajar. Dek selulup kejeron. Hah? Tak kong isor tak ruwah kok mau wer. Kurang ajar. Bingung dek. Kowe iki narupane ya kaya ngono kok iso. Kowe nyabane adikku ora. Ora sudi aku ora sudi. Nek sing mau bocah ayu-ayu ambune wangi-wangi. Ya, bareng isa iki rupamu elek ambune kaya telek aku mau. Kaiso. Jaluk lutung. Tulung. Kaiso. Wis kaiso. Jarak karo awake dhewe. Iya. Kaiso. Loh. Apa iki? Nyangsang. Sik. Sapeten yo. Apa? Gak apa-apa. Wis to. Gak tolong. Sisi. Loh. Penyamane kok yo set to. Lah iya, ayo melaku. Lah aku biasa kepinggire lho. Kepinggire. Pinggir. Ini lho, ini. Lenggah. Oh, gua pinarak.
lajeng ayu wong anake jenengan iku jan gemagus. Ya mbok menawa ki nek ana sing dipilih lho lek kan ora ngerti dicoba dhisik to. Nggih. Ayu-ayu koyo ngene yo. Ayo to. Enggak tak ngerti. Asmane sinten? Kutik hijau. Jenengan kok kutik biru. Kutik biru. Lenting abang, Bu. Kutik abang kok sing kae lho kita iki rada mental ngono ya, Le. Nggih. Mental piye to? Menen. Ayu ngono lho. Kersane milih. Andi-andi lumut panas. Penasaran ya, Bu. Anakku ki lak isinan to. Dadi nek ketek sama dona ayu ki isinan banget. Kulo ningali teng Facebook kan nggih. Andi-andi lumut. Fotone jan ganteng tenan. Delok ning Facebook. Wah. Anakku ki jane bagus. Rupane piye? Ganteng tenan to. Ganteng. Tamu male. Tamu male. Monggo. Kok ijen mawon mboten beto kanca to. Lah iki lho kancane. Iki lho kancane. Monggo. Monggo spesial iki. Monggo minangka Bayu Gayung apa mrene? Hatur nuwun. Mohon kuru-kuru ceking-ceking ayu-ayu lah sini kira di bumbung dewe ini badai nopo nih lah mampir lah timun sabi sama beri mampir di sabi kan monggo langsung mawar monggo langsung yeah. Saya izin lho mbak ya pedet kali bantuan apa-apa lho ini kira Jenengnya Jenengnya niku kakak. Loh, eh,
kapan ngombe, kapan lemahan. Nek jenengan iki, nek jenengan mboten purun lemper. Napa niki lumpia? Brem asli Madiun. Nah, asli. Iya niku Bayu. Gabus. Gabus. Brem. Monggo menara, Mbok. Nggih, monggo. Bu, ande-ande lumute pundi? Iki bagi undang bayi dan bagusan dan berumur. Oke, undangnya kok erang itu ya. Ya, ya. Eh, jodohnya juga. Jangan, Mbak Yu. Golek. Gak sana penasaran. Kalo betoknya medal. Oke, tau. Dan bagusnya kalau kita pergi. Di dalam lagi tau. Loh, iya no. Ini harus pada penasaran entah ini. Penasaran, iya. Kata enggak? Ayo, saya ini. Saya ini, ayo. Ayo, apa ya? Duh! Serang menang. Apa ya, teman? Tentang. Tentang. Apa, serius? Cukup ikutan, nah. Lihat pengawalnya saja dulu. Mantap, Bu. Enggak kelihatan. Ayo, Bayu. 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 Aduh, Bayu. Aduh, Bayu. Apa yang ketok nih ngono gue? Kurangnya sikit. Jangan dilihat. Wes ada tulisannya toh. Dilarang merokok. Kosong malah. Menangkap dia. Jangan dipegang. Nah, yo. Ojo ndelok sik. Penasaran. Kowe nduk, ketek kuning. Aku sih. Ya, coba nggih, jangan mati.
1, 2, 3 tidak lolos. Tidak lolos. Tidak lolos audisi. Kok sing ra ditampa aja sril. Sing ra ditampa sabar duduk manis. Sidon please. Masih ada 2 kesempatan. Nggih, ada 2 kandidat. Putraku Meri. Kok bojone wong iki dhewe-dhewe. Lah wong bojone tau poso. Masih. Wong sak iki dhisik tak takoni anakku gelem ora. Nggih, Mbak. Saiki sing ayu-ayu dadi muni apa maneh? Kok bojone manungsa. Lho, sik dibenakno sik. Andiane lumut iki. Golek sing bokonge miring-miring. Sik bokonge sing apa kono kok? Apa bokonge? Coba tak takoni iki ya. Coba, Mbak, ditarik. Putra mboten ditampa sabar.